Bi, iwak biawak karo iwak biawuk enak ndi? Enak iwak biawuk, Mas. Tenane. Tenan. Nek iwak biawak iki kowe gak patek doyan. Lah ngopo gak doyan? Panas iwak kuwi. Iwak biawuk enak, Mas. Mbok Bi, aku durung tau mangan iwak biawuk kok. Ger rasane tenan. Kok iya ta, Bi? Opone nek wayah udan-udanan nek mangan kuwi. Lah ngono kuwi perlu dimasak godhog ra? Ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Ah, tenane. Tenan. Ora to wi hewan apa? Gak ngerti aku. Apa ta? Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Mbok rak dong. Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Mantep Mas iwak biawuk. Iya to. Mbok aku ki diwehi ngono lho, Bi. Tak melu rasane. Enak apa ora iwak biawuk ki?